Lairé Destrarasta, Pandudewanata lan Widura. Sawise Sentanu seda, tahta Ngastina kaasta déning Citranggada, yaiku putra pambarepe Sentanu saka garwane kang kapindho, Dewi Durgandini utawa Setyawati. Putra kandunge Sentanu, Bisma, dadi penasihat kerajaan lan mbantu pamrentahan. Citranggada kagungan garwa cacahe loro, yaiku Dewi Ambika lan Dewi Ambalika. Prabu Citranggada seda nalika isih enom. Citranggada seda nalika Ngastina diserang dening pasukan raseksa. Sanadyan raseksa iku bisa dipateni dening Bisma, nyawane Prabu Citranggada ora katulung. Tahta Ngastina sawise Citranggada seda dipacutake dening rayine utawa putra Durgandini kang kapindho, yaiku Wicitrawirya. Randane kakange yaiku Ambika lan Ambalika uga dadi garwane Wicitrawirya. Padha karo kakange, umure Wicitrawirya uga ora dawa. Lagi pirang wulan dadi raja lan dadi garwane Ambika Ambalika, Wicitrawirya seda amarga lara. Saka garwa kapisan lan kapindhone, Ambika lan Ambalika durung kagungan putra. Sawise sedane loro putra iku, Dewi Durgandini banjur golek cara kanggo nyambung garis turune Raja Ngastina. Durgandini ora bisa ndhawuhi Bisma dadi raja jalaran Bisma wis sumpah bakal mbucang salawase. Mula iku Durgandini banjur ndhawuhi putra saka garwa kapisane Palasara, yaiku Abiyasa, supaya dadi raja. Ora mung dadi raja, Abiyasa uga didhawuhi nggarwa karo randane Citranggada lan Wicitrawirya, yaiku Ambalika lan Ambika. Sejatine Abiyasa ora pingin dadi raja, nanging dheweke kudu manut jalaran iku kang dikersakake dening ibune. Wasana Abiyasa nggarwa karo Ambika lan Ambalika. Ambika lan Ambalika sadurunge nggarwa karo Abiyasa kagungan garwa bagus lan gagah kaya Citranggada lan Wicitrawirya. Beda karo garwa kapisan lan kapindho. Garwa kaping telune Ambika lan Ambalika iki elek, ora gagah, kulite kasar lan ireng. Nalika nglakoni kewajibane marang Abiyasa, Ambika lan Ambalika ora ikhlas. Kuwi mau jalaran Ambika lan Ambalika nggarwa karo Abiyasa kanthi kepeksa. Ambika minangka garwa kapisane mesti nutup paningale nalika ngladeni Abiyasa ing kamar. Jalaran iku putrane lair kanthi wuta kang dijenengi Destrarasta. Garwane Abiyasa kang kapindho, Dewi Ambalika, mesti melengake pasuryane saka Abiyasa lan pucet nalika nglakoni kewajibane marang Abiyasa. Putrane lair kanthi gulu kang kaku utawa tengeng lan raine pucet kang banjur dijenengi Pandudewanata. Jalaran wis ora gelem ngladeni garwane maneh, kalorone garwane Abiyasa sarujuk perintah dayang istana kang jeneng Derati kanggo ngladeni Abiyasa. Jebule Derati sing banjur didadekna selir uga ora ikhlas nalika ngladeni Abiyasa. Minangka garwane Derati nendang-nendangake utawa ndupak-dupakake sikile nalika ngladeni Abiyasa. Mula kuwi anak kang dilairake uga cacat, yaiku sikile dawa sisih kang dijenengi Yamawidura utawa Widura. Katelu putrane Abiyasa iki lair kanthi awak cacat kabeh jalaran kutukane para dewa, amarga katelu garwane ngrasa jiji nalika kudu ngladeni Abiyasa. Cekap semanten, matur nuwun.